Wewarah kesaenan menika diwenehi judul Dodomu Kotak Amalmu. Amargi enten jero dodo menika nyimpen kotak, nyimpen kathah amal perbuatan. Ingkang kotak kala wau mengke bakal dipun buka benjang wonten ing dinten kiamat. Mergane amalan niku bentuke pirang-pirang. Amal ibadah menika enten ibadah badaniyah, ibadah ingkang dipun tindakaken kanthi anggota badan. Wonten ibadah lisan, ibadah ingkang dipun tindakaken kanthi lisan. Lisan itu contohnya napa? Zikir, napa murid? Doa, baca Quran, kan lisan. Ibadah badan nggih enten salat, enten haji lan sanes-sanesipun. Enten ibadah menika ingkang dipun sebat ibadah maliyah. Ibadah sing gunake harta bondo. Contohnya napa? Infak, zakat, sedekah, lan sanes-sanesipun. Lan enten amal ibadah ingkang menika dipun sebat ibadah qalbiyah, ibadahe ati. Contonipun wonten ing hadis-hadis ingkang kita sinau wiwit awal ngantos sapriki menika babagan niat. Amargi niat menika mapane enten jero ati. Sanajan ibadah qalbiyah, ibadah wonten jero ati menika mboten ketingal. Mboten katon dening menungso, mboten saged dipun biji langsung dening menungso. Ananging ibadah ati menika ingkang nentokaken sedaya ibadah sanesipun ingkang kita aturaken wonten ing ngajeng. Ingkang dadosaken ibadah kala wau leres napa mboten, dipun nilai pahala napa mboten, apa manah dipun dadosaken menika satunggalipun maksiat dening Allah, dibiji pinangka tumindak dosa. Ibadah kalau dianggap bener napa mboten, mongko ing antawisipun menika dipun nilai ingkang paling utami menika saking ibadah ingkang sifatipun qalbiyah utawi hati sing eneng jero dodo. Wa inna fil jasadi mudghah idza salahat salahal jasadu kullu wa idza fasadat fasadat jasadu kullu ala wahiyal qalb. Dados wonten jero ati menika nyimpen kathah amal. Inggih menika amalan hati. Ingkang amalan hati menika mengke nentokaken, mengke bakal dipun singkap, bakal dipun buka rahasia ingkang wonten jero ati menika hakikatipun kados menapa. Mila Allah ngabaraken yaumatu belas sarair, wonten dinten dipun katingalaken sedaya rahasia. Pilih napa ingkang wonten isi jero ati kula panjenengan menika badhe dipun bongkar dening Allah Subhanahu wa taala.